Wah. Weh, wacak we. Arep endi? Jalan-jalan. Numpak endi? Iki. Ora numpak trile. Ora. Ora. Junjung kan? Heh? Junjung. Kowe iso ning numpaki? Iso nek dijunjung. Maksudnya mlakune. Lah nek dilakok iso aku gonceng. Kok macak kacamata barang? Ah iya wong arep jalan-jalan kok, arep nyang Malioboro kok. Dhewe ora. Wong kok kudu antane ning kono to. Ora pacarmu. Wah, pacarku ndadak junjungi kok, Di. Dadak jujungi. Heeh. Ribet ya. Ribeti lho wong nang dhewe. Wer. Duite? Duite? Lu juga nyang ATM. ATM-mu warnane apa? ATM-mu. Biru. Oh, sik masuk iki sik. Jenis biru. Sik biru. Heeh, biru ki sok akeh duite. Ireng. Ireng. Heeh, ireng. Mangkat sik ya. Ya. Makasih ya, Lur. Dadah.